Golek sing wis. Diteruske Bapak jamin nggih. Spesial request dari Bobo Jamin ya. Bangga. Simbok simbok weten kuluwe ngeleh ana kekang coba kulukono simbok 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 aku wis gede ono prawan ono prawan coba takokno dolen-dolen katane apa bisa lomba marutan dolen-dolen rapine gampang paling penting luwe simbok penting kawinan aku monggo pasukan batik Mbah Pur monggo Mbah Pur iya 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 aku simbok ora bisa turu awan bengi pengen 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 ketemu Pep saja es mendem tenan. Masuk sih. Aku nek mendem tenan liriknya karo Mas Bagus lho, Pak. Lah padahal nembe separo lho. Ayo, terus ke. Ora gampang wong ngebebot jopan. Kudu bisa. Kowe sadar apa? Ayo, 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 ayo. Bapak Jamin ya namang kondong kok aku tak nyambut gawe boleh duit kanggo nikahan iya boleh iya boleh dong nane mbohe nunggu kok bisa monggo Mbah Pur, mungkin Mbah Kemat monggo. Nah, sesepuh. Simbok simbok, wadang kuluwe, ono kenang. Simbok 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 aku wis gede ono prawan ono prawan coba takokno dole dole katane apa kita monggo Mas Eko lopo maru Mbah Kemat monggo Mbah Kemat dole dole kepareng request gampang, ayo pondok gede Mas Gepeng monggo kepareng Jumeneng monggo aduh simbok aduh iki wis langgam itu oh iya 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 awan bengi pengen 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 ketemu ora gampang wong bebojoan jeh pengen dilajengke Mister Mendem nggih Mas Bogel request saking sinten jeh rombongane saking Mas Gepeng thank you.
Lah, rak tenan to. Matur sembah nuwun Bapak Jamin. Oh, tak kira kabeh. Ora apa-apa tetep disyukuri. Mengko siji ne genti wae, Pak. Mengko wis tetep dados. Anak yang berbakti nggih. Kepada orang tua. Nggih. Lah wong njaluk kawin kaya duit. Nah iya to. Ora gampang. Ora gampang. Mengko wis terbentem. Oh, ya mangkono dulu ya. Monggo-monggo. Iya. Iya namang kondo, aku tak nyambut gawe golek duit. Mangga kanggo nikahan. Iya boleh dong ane mbok muka-muka bisa kalah sana. Rebongan saya ingin bopok katimin karena saya ingin lagu Mr. Mendem. Moga aku bareng jemeneng. Sepeda Male. Sampun katur Kang Mas. Sepeda Male, rombongan saya ingin menyebut Bobo Ngatimin, Mas Gepeng. Karena saya ingin lagu Mr. Mendem. Moga aku bareng jemeneng. Derek Dono Swanton, Bobo Ngatimin, moga. Oh, Bobo Rebo, mangga kepareng si menang Bobo Rebo. Mangga. Mangga para pembeksa dipun ramaiaken. Mbah Pur pundi Mbah Pur wah. Mangga Mbah Pur paring pakurmatan dumateng penyaibun keluarga agung Bobo Untung Suparno nggih. Kersane regeng acarane. Yuk, Lur, Mister Mendem. Riana, ayo dok, ngatakan dok, golek duit dok. Mangga Mas Serbo. Manuwun mabot Bopo Wardi nggih ketua paguyuban Sido Mulyo nggih dari rekingaken ayo dilongi sangune mriki monggo. Bye.
monggo pasukane batik boten napa-napa, sing penting teratur nggih, sing penting diatur. Kersane regeng acarane nggih. Derek joget boten napa-napa. Jangan koro juga kepada istri tercinta dari Mas Kepeng ngerasakan lagu versi dangdut Satu Rasa Cinta. Mangke diatur ke seragenan Irian J. Jangan koro minang kayak di bambu dan pun Bopo Warti. Thank you.
banget Mas Robo yang punya bisa mendem. Iki si ono maku purel masih ada satu rasa cinta terus ono gala-gala. Monggo ini kita sih seputaran teman-teman Mas Gepeng semuanya dulur-dulur keluar bersama sakit. Jadi Mas Bagus, wonten apa wau nggih wonten titip apa? Nek tetesing tresno bareng nggih. Iki diatur kirin nggih. Terus mangke spesial buat Mas Gepeng. Mangke saged dimetle nggih Mas nggih. Anjeh. Berarti niki ajeng slagenan rumiyin apa ajeng ambiaran. Niki wonten Mangkupurel, terus tadi juga dangdut yang punya gala-gala juga satu rasa cinta. Sama iya. Ngersake slagenan riyen nggih? Napa-napa? Slagenan riyen. Nggih, monggo diaturke menangkene pamrih saking Mas Wardi. Ngersaiken jangan koro, tanggung jawabnya ditunggu ya Mel ya. Jangan koro, maki bablas kita sewonton tetes sing tresno. Tetes sing tresno, niki wonton sambel kemangi. Minangkaini pamudu saya menyebut Sri Handayani Aris. Nggih. Ketoknya isini akeh. Bukaan di Mas Bogel. Nggih, 5 juta. Jangan koro sih, Mel. Jangan koro, mengerti lajeng ke... Doriana. Tetes sing tresno. Satu rasa cinta, request dari istri tercinta Mas Gepeng, juga Mangkupurel. Ya, ini request dari Bu Endang juga ya Mas ya, Mangkupurel juga disapa-sapa Mangkupurel buat teman. Mangkupurel make digarap cokek ya. Ya, buat teman-teman yang lagi nonton. Pedus Pak. Nonton streamingnya YouTube Cerah Foto, segeng santan. Riana, Bobo Aris, semoga kepada Jumeneng Bobo Aris. Bobo Aris. Requestnya Rondo Kemling Kelalen, ye. Pakai duet, ye. Pakai duet. 12 ke masih. Nanti Pak Aris juga dilangsung 12 ini di Rondo Kemling. Bapak Wiri tak terusnya aku janer kuning lenggong lenggong sapa wae sing Bapak Wiri Bapak Wiri Alayo, alayo, kau jangan terjadi tapi. Mangga Bapak Eri, derek derek yang akan. Kau tak apa mu cikgu, wang ayu, muka seliramu raba. Watonmu cakup ngatres nanku bakal kita tunggu. Rodo kepleset. Mangke anu bablas ki rodo kempling nggih Mas iki Pak Aris. Tetes sing tresno kepareng jumeneng monggo. Ini request sudah dari tadi siang ya. Asik. Bobo Aris. Go sliramu kabeh Riana. Yeah.
senawan kena netra sapa wong sing ora nandang pranta jandere kuning lenggung lenggung sapa wong kau selar kemarin cuma neng. Ayo bi, kentang cekat-cekat. Suka ibu ketua Pak Guyuban Prima. Monggo ibu ketua Pak Guyuban Prima. Ibu Tumini kemarin cuma neng monggo. Mas bagus. Apa muci ku awang ayu. Sliramu rabakal ali among dilamu sliramu bakal tak tunggu Aki pake sabi baripun apa tetes yang tresno Pak Aris rondo komplik. Terus tase mangke wonten loro ati dua terus bablas ke ati kesiksa niki kita kasih medley semuanya teman-teman. Oh, iya. Siap okay. Sebelum nanti wonten yeah. Mangku Purel terus ada dangdut monggo ini dihabiskan dulu. Pak Sular, Pak Sular Manis. Manis. Yeah. Pak Sular Manis. Bariki Mas Aris saiki dicekel mike. J, yeah. Mangke dibablas ke Pak Aris. Iki tutup riyen nggih, Mas. Iya, yeah, yeah. Terus monggo Mbah Pur, Mbah Pur bener Mbah Pur. Rondo komplit, Bapak Ketua, Bapak Aris. Pasukan Bade'e masuk geng, monggo. Monggo Mas Suraji, sekalian Ibu, monggo. Asik, Pak Kehormatan dari Cibubur. Mas Suraji, sekalian Ibu, ayo. Entah pun di ayu, tindak dalemnya Pak Untung, Pak Yatno. Asik. Monggo Mas Sugeng di kancane nyawer. Kebenaran monggo Bapak Pur aduh Pak Kehormatan pergi pergi monggo monggo pergi monggo topi luang elegan kelek momongan Lorati loro je, mengke bawa pur kijing miring. Awan-awan lu ngablanja neng pasar baik. Loro ati loro minangkani pamodut saking sinten wau Mas Bagus
Loro ati loro saking niki saking panitia Bapak Sugiman Tegal Tegal Alur saking anak buahe Bapak Sugiman monggo ini pasukan-pasukan Tegal Alur monggo diaturke Tegal Alur monggo Tegal Alur kurang ayu lho Pep. Asik bapak selar gawe iri wae. Monggo panitia diatur ya. Majakon berpat iki ora bisa tak ngerti. Ayo nyawak sliramu cecer dheweke. Anggep tresno medhot taline asmara lali aku yen gandeng wanita liya sini yo tresno aku apa dheweke sini yo dadi bojoku apa bojoku bojone wae wis meli yo pilih aku apa dheweke wis meli yo dadi bojoku apa bojone bola bali jo gawe gelane ngerasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Bagus. Jangan karo nggih, monggo. Bapak Wardi tanggung jawabnya jangan karo. Monggo Bapak Wardi. Jatuh udah bener tadi kucing miring saiki katon edi pendek pembangunan kuda serakin nasi negara dalam katon edi pendek masyarakat aku ya berukun hanya wiji asik Bapak Wardi monggo Cibubur punya request lagu apa serakinan perih mung tibatin rezeki Gusti sing maringi mulane aja nganti lali bekti yo mring ngarsane Gusti monggo Bapak Wardi diatur ke jangan koro nih Mas Bagus nopo meleh Mas Bagus ati kesikso Mas ati kesikso ye Mas Wardi jangan koro nih Asik
Monggo pasukan batik sing penting sing tertib rapi nggih. Pak Pur request kijing miring nggih. Saiki katon Edi Pendi pembangunan kutu Wonogiri dalam katon Edi Pendi masyarakat aku ya berukun tanya wici asik. Ati keseksa nggih. Monggo ibu-ibu ketua, matur sembah nuwun, nderek suka paring suka. Prihatin perih mung dibatin. Rezeki Gusti sing maringi. Lante ojo nganti lali bekti obreng ngarasan ning Gusti saja. Monggo ingkang request kemarin jumeneng. Bangga besar sakit Tegal Alur, Pak Duskiman. Juga anak buahnya monggo. Asik monggo Bapak. Sumuruping sore awal. Monggo. Kowe te Bapak Mas Bagus. Tansa koyo ngene. Oma oma wis ora tentreme. Atiku tansa nelongso. Mutan tangis sasat-sasat mendino. Bariki si ono manis spesial buat Pak Sular, mangke Pak Sular monggo tumut berkahi, mari kita nuswanten ke Pak Sular. Lilo atiku tu lilo. Manis ya, pinang ini Pak Budi saking Bapak Sular. Mimiknya monggo panitia badhe bangsa manis Bapak Sular monggo Mas Kepe ayo monggo mriki mriki jejer kalih kula Bapak Sular jejer Mas joget manis tambah manis
Asik. Bapak Sular Grogi. Kembang lati ajude di ronce-ronce. Setengah mati Mas Sular tresno kowe ya Pep ya. Monggo Mas Aris. Diiris-iris aduke gulane Jawa. Asliramu manis dasare prasaja. Lah niki karo Bapak Aris, beksa Bapak Aris. Tak bubuh meleh monggo. Kalau kan jadi Bapak Aris. Bapak RW, monggo. Lagune napa Bapak RW? Bapa timo kerasa akan pamer bojo. Wes seorang mendep. Teko ibu iki lho. Sampun Ibu. Pamer bojo langsung diputar nasi makin pakai nasi wonten Mangkupura lagi spesial buat Mas Gepeng dan kawan-kawan lagi keluarga besar saking Bapak Sugiman Tegalalur matur sembah nuwun Masku kijeng miring lu dereng diputar lo iya Mbak sehat-sehat selalu Mas Putih Mas bagus kijeng miring ih dereng ya nggih ditenggo nggih Bang nggih Pak Pur ditenggo. Apa kijing miring ini monggo? Ayo monggo. Ayo lor diantar ke kijing miring mesak nih Pak Pur menunggu ket bau cik. Sekedap ya Pak Dimong ya. Niki requesti Mbak Pur. Monggo, Mbah Kemat. Mbah Kemat, Pak Parjo. Ini lho Mas. Ngancani Mbah Pur. Ini. Mas Ateng. Monggo. Engkang Kerson Ayub. Tembok ting celoneh sering kapok
kok jaluk maneh. Ayo Mas Bapur kicik miring, ayo Mas kicik miring. Suireng kok bolong atengnya, timbangin ceng mlebu anggota. Dari mana datangnya cinta, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Lo Gak tiga jenis paper. Masateng Meo
biara dedeke lan sedune. Gubuk asmoro nye sak kubuh meleh tau begi us pun tak gantik tanah betul atiku tan sang lisian amar kowe beber sumanik nuti arodadak apa anjir nek sambung makin dalu nggih gubuk asmara atang sangit bahpur sugeng rawuh monggo selamat datang untuk tim dari Polsek Cengkareng nggih. Kembar makan yang banyak. Yen liwat aku kelingan Pak Pur gubuk kae biyen tak goler. Apa iya cek terawan tenang kok? Terawan lho mas. Oh, para pasok ya mas bagus. Cetaknya gubuk asmoro biakai tangguh aduk resto tanpa tangguh rasa jogetnya sini mas. Niki Mas Pakidi rawuh lho. Nggih ngersakno apa? Lah kok sing mriku. Sing dhek pedhong kelan lho niki. Priki priki. Wah wis ujurane. Lah iki ketok lho. Kaya senengane ndelik to Mas. Ayo lagune apa? Mengke satu rasa cinta. Aja nganti lali ya Mas. Podang kuning mengke. Wis satu rasa cinta. Nggih. Podang kuning uga spesial kagem Pak Aris, Pak RT. Mas Bogil, Mas Bogil. Mas Bogil. Cih. Keluarga kula duki coba diatur ing kersake napa nika. Sopo? Pindah mriki to. Pak Haji. Ya Allah, Jakarta Utara bergoyang ki nggo. Catatan sajroning ati. Ora monggo Mas Pakidi tanya marah ati aku kowe dadi kedua
monggo Mas Wagiti. Ayo. Monggo, ayo. Aku kelingan ya pep ya gebok kae biyen tak goler Masri ayo ning jaga gebak tulisan warna abang tondo isih legan wae ora prawan Mas Wakiti ngerasake podang kuning. Podang kuning. Enak tanggung jawab penduk tenang. Oh Bali ya disangoni. Nanti. Dang satset. Catatan sajroni. Moga mereka gak kabung. Mas Wakiti, pocak kuning. Masri, Masri bangga. Masri RT. Bapak Pur nambah, Bapak Pur. Yang lainnya pasukan batik, bangga. Esok awan teknom. Oper meterangan golek ora krasa esok awan nganti wengi eman Bye.
Ayo dok. Prima suara. Mas Bani. Makaryo sinarengan Malindo. Audio satu band. Bukan trafo. Video shooting. Monggo Mas Gondrong. Mas Gondrong. Ayo Mas Bagus, kita jalan ke sana. Ora koyo dek semono. Katra senan pancen nyoto. Broto mawon nggih Mas, pesane pas nggih. Thank you.
Mas Gondrong aja telah ditekke. Ayo Mas. Mas Robi, Mbak. Bablaske kangen ati. Siap. Siap ngono kok ya kowe iki kok ya alah nyambut kae. Oke. Ayo tak kesik. Wes saudara-saudara, bablaske kangen ati, Cok. Cocokku sumo. Abang. Ayo. Mesti roh abang terusan. Aja sama. Sampai
ijo. Wong ijo saiki sing biru. Mas Jangkong. Kowe rasa ngetokke, Pong. Mas Robi, bablas ke manis spesial kagem Mas Ambon. Malik barang. Aja sembang wong musik Star FD. Mikumpul ini tuh. Ayo. Pintar bergoyang. Tiana Fitri temani Mas Jangkung. Ini ayo. Manis sedih, kowe pancen manis. Pasar turi mas, neng Surabaya.
sampean kok di Axel lagu di napa meneh. Apa manis yen ora seneng lames yen mesem manise monggo lewat manis lho Pak saya bisa ngrakone jantungku monggo Pak Sulan. Oh.
Sular nanti dikatai yang manis. Pati selamat terjun. Sholat asar masih ngonten setengah lagu melingin hati gini. Aku bablas ke terenyuh ya mas. Halo. Tadi spesial kagem Pak Slamet. Oke Pak Slamet. Ada hatiku lego juga semati, mas. Mati semantuk mas Sambon. Mas Slamet pokoknya sedaya kemauan keluarga besar Slakin. Sehat-sehat semuanya ibu gini. Bos iya. Mati ngerasake hatiku lego. Oh iya ke 15 ke. Kayak ayo cepat ke burung anu asar. Jan-jan ne kowe neng ngendi.